Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, sugeng rawuh wonten ing Sandiwara Radio Basa Jawa minangka tugas mata pelajaran Basa Jawa. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken sandiwara kanthi irah-irahan glembuk. Sandiwara menika nyariosaken babagan sifat seneng ngapusi lan akibat ingkang badhe dipuntampi dening tiyang ingkang seneng glembuk. Wontenipun para paraga ing sandiwara glembuk menika inggih punika Rudatin dipun paragani dening Niko Dwi, Jatmiko tiyang ingkang seneng glembuk dipun paragani dening Maulana Realdi, Yuni bocah nom dipun paragani dening Aning Nadia, Pak Sastro bakul soto dipun paragani dening Muhammad Nabil, Rini Lansari konco sepedaan dipun paragani dening Meisa Kartika lan Salsabila Hayu. Mugi sandiwara radio menika saged dados piwulang lan panglipur tumrap para pamirsa sedaya. Samenika monggo kita simak sesarengan. Sandiwara Radio Basa Jawa Glembuk dipun wiwiti. Nggih. Sepedaan, Pak. Nggih, nuwun sewu. Bapak punika sinten nggih? Awas sepedaan menawa, Pak. Lah pripun ta kok tangklet ngaten? Yang sing kerep sepedaan niku biasane anggere ketemu teng dalan mesti dados kanca. Senasib sami-sami sepedaan. Oh nggih, pantesan panjenengan karo-karo. Pak, mriki lho wonten kursi kosong. Weh, oh, sampean meneh, Pak. Pak, nuwun sewu, wedang kalian kerupuk kula dereng saged kula bayar. Mbok bilih panjenengan bayar rumiyin, edep-edep nggih kula utang. Nggih, ora napa-napa. Lah, kok bapak sembari meneh? Wong mau pancen kerep utang, Pak. Sugeng enjang, Pak. Nggih, sugeng enjang, Dik. Sampun dangu sepedaan, Pak. Dereng nembe mawon. Nggih sae sing rutin mawon. Oh, nuwun sewu, Pak. Panjenengan napa nate dipun gelembuki wong karo alasan mundhut obat mumet? Lho, nggih nate, Dik. Saking pundi panjenengan ngerti? Kula kalian kanca-kanca pesepedaan asring disambati. Wong kuwi pancen kerep nglembuki wong anyar sing lagi seneng sepedaan. Mula ketih diparingi kapok. Sugeng siang, Pak. Kula ngapunten. Utang kula dereng saged kula bayar. Ah, sampun, ora perlu sampean mikir. Lah iki wonge, wong sing kerep ngapusi nganggo alasan obat mumet nganti nglembuki akeh wong. Yen ora kapok tak antemi saiki uga. Wes aja kasar dhisik, sing penting dheweke gelem tobat lan ora baleni maneh. Nggih, kula nyuwun ngapunten. Mboten badhe kula baleni. Wis becik. Nanging lak baleni meneh, kanca-kanca pesepedaan mesti ora bakal ngeculke maneh. Hah, kok ya isih ana wong tuwa sing tumindake kaya ngene. Nyusahke awak dhewe lan wong liya. Para pamirsa ingkang kinurmatan, mangkono pungkasaning sandiwara radio Basa Jawa kanthi irah-irahan glembuk. Saka cerita menika mugi kita sedaya saged ngunduh piwulang bilih sifat seneng ngapusi utawa glembuk boten nggadhahi paedah. Malah saged nggawa akibat ingkang boten sae tumrap diri piyambak lan tiyang sanes. Mugi sandiwara radio menika saged dados sarana sinau uga dados pangiling supaya kita tansah tumindak jujur ing saben wektunipun. Kula lan para pemeran nyuwun ngapunten menawi wonten lepating tembung, swanten utawi penyajian. Matur nuwun sanget dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa nyimak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sandiwara Radio Basa Jawa Glembuk rampung.